Sik sadurunge dangdut tak ngaturi Mbak Iyoku, tanteku sing cantik dhewe sing menik-menik dhewe sing ireng manis. Mbak Dani sinar ningsih. Nah, jumenu jumeneng. Nah, jumeneng. Ngadeg nih. Ngadeg. Ya jumeneng. Tak dangdut dangdut. Siji, ayo. Sapa siji? Mas Joko ya ora apa-apa, ngene aja ayo. Siji loro telu papat sikil gedro. Aja nyaro Parawan iramane rada mendadak. Semua anjaka perlune Wilujeng enjing selamat pagi. Nggih, wilujeng enjing. Mbak Dani. Nggih. Niki pundhutane mung katung dangdut-dangdut tak niki. Oh, ngaten. Nggih, niki kula suwun jangan ngatur sing alus-alus luwih dhisik. Nah, watone dibawani sing komplit. Nah. Bawa terus ki ora kesuwen. Lah, mumpung sampean selong, sesuk sampean rasa tindak mergo istirahat. Awake dimani-man sike, perkara nyambut gawe sesuk nek bar brojol dipol-polke. Ya. Oh, lah nggih. Slendro napa pilok? Slendro. Slendro. Sanga napa menyura? Manut. Manut. Nggih. Niki nek sing bawa kakung ngono piye? Oh, boleh, boleh. Lah tek lho ket mau. Ya, sapa Mbak Ahmad? Oh. Mbah Ahmad, kok ndak angler. Senang kula ya Mbak Ahmad. Oh. Manut derek bawane napa? jeneng kula kelali aja lali niki sulih kula aja dianggep sepele hop oper Mas Anggit ya Lah kok malah arep kejlungup. iya Ora apa-apa ngantuk ki nang kene ora etuk, ning nek bobok malah etuk. bubuk malah digoleki nggon Iyalah, ala engko klekar dhewe, Dek. Bengi nggone wong turu kok, Mas. oh iya ora Lah, apa-apa iya. aku ramai itu nek sampean iki lagi bacut-bacutan Lah ning nek pas nyambut gawe aja turu. Alah. Mana? Lah ya dadak gugah to nek dikon ngene iki. Tak slenthik lho nek turu. Biasanya bojoku kan anggere turu tak slenthik terus tangi. Sentek kupinge maksudnya Udu, Dek. lah Engko tak WA wae, man isin aku nek ngomong iki. aja tok omongi ngono kuwi bojoku ku ndak tiru-tiru Tiru-tiru. Oh nek Chandra ora seneng nyelentik, nek kono langsung gecek. Lah pawakane gedhe. hah iya Mas Anggit Kula mboten melu. hop Halah diapik-apikke ben diundaki. ndaki gaweane Gaweane. oper adik kula Tole Rangga Mas Rangga. iya bab pembawaan sesuk dilongkas TA pokoknya nek sekolah tiru masmu le Nyapa? aja ngerti yang-yangan sik le
Iki pas ibuke Mas Rangga nusul. Oh nggih, alhamdulillah. Budena, Mbak ada Pak Dino, Slamet. Mbak Slamet. Jan. Ya kok ya nusule kok telat ki bar Bacutan. tepayan ning endi. Oh, tanggapan ning Rendeng, Bu. Anu tanggap ngrias kok. Oh. Ning desa Rendeng ngono lho kok. Nggih, Ngono jeng-jeng, kok Mbak. disalahke. Yo, Mas Rangga. Nggih. Amung ati tansah nggon deli Oper Mas Hanang. Dek muni ya nek arepe mirang-mirangke keluarga. Kowe iki kok Aku- srek men to? Lah iya, lah wong mesti blerok geding aku. Ora mungkin. Wong iki sapa kumpulane? Kumpul aku iki. Nek kumpulane karo sampean ya pas. Sok-sok karo Ook bareng iki. Ya Mas Hanang. Swara Pi, Suara kurang permono lho. cakepane iki apa? Ngono kok ngakune Sok suara adine iki. Mbak Dani ta yo. Iya, ya wis, yo bali Mbah Ahmad Solikin. Wis meneng sesuk Engko ndak ngantuk. Sesuk arep ngasto tambal ban pokoke. Ya sesuk arek ngasto engko gara-gara nderekke kundur Pak Dani sing ati-ati. Nggih. Nggih bar ditubruk cah sekolah. Lah iya. Sikile cuwil. Aku ora percaya nek aku arep mbok supiri ngombe ra kowe mau. Ora. Lah iya. Ngombe clewok jebule. Clewok kuning. Ya Mbak Ahmad. yen dadi lara gelo sedih rinteng dalu oper Mbak Dino Mboten Mbah Ahmad melih. ketok kewala Wong gur bau arek kongkon. Ya abot sing bayar to. ora kongkon nyun berkah Mbak Oh, nyun Dani berkah. kupung Mengke dirawuhi budena iki berkah. Oh, Bauti niku mengke. Baut iki engko lagune iki goyang dompet. nganti besok apa bakal bali yen bali bejo kula Ngaturaken langgame ali-ali Mbak Dani. Oh nggih. Nah, jan. Sakniki ya nggih. Sesuk-esuk. Alah ngono kok. Niki wis sesuk. Sesuk-esuk neh no. Nggih sesuk-esukan. Ayo Mbak. Ngagem aliku pamriye aja barang aku pulang badan melu besok ngelingan Wis bacutan ket gek tanggal 14 sak yaene suarane wutuh lho, mengko ora tau leren. kandhane kok Iya. diomongi kandhane men wutuh ki ora merbojo niku wae. Baleni meneh, ora urung terus awar bojone kancane. Awar le nyambut gawe iki lho, Bos. Ya, tantah. Sebalenine. Lamun ambane
Nggih, Oh, lah kudune iya. pengertian karo kanca. Lah iya. Iki kok sing irama loro anu Ya. Ya jenengan melih no. Lah nggih, ya aku. Maksudnya iramane niku lho, Iramane jare irama loro. digarap. Jaipong Mas Gogo, Nah. Mbak Dani. Nah, Lah ya ngono. Iya, Kok ndak ngono. ketok le nyanyi kayak tuwek men. Ora apa-apa ora ketok Iringane uwane. lentreh men. Ora ketok uwane ora apa-apa. Semir. Dile disemir. Pilihanku mripat biru pamriye Presulisya ingkang warni takon isi hatiku besuke Mas Gogo. merasa nono Iki langgam lawas nek digarap cah nom-nom ya penak ya jebule. Enak dasare sing Jaipong karo sing bedhog iki sepel kok. Kanca sak kantor kok. Pancen ya nek digarap karo sing enom ki ya memang penak kok. Wo. Iki lho maksude iki garapane iki lho sing Tembange nabuh to? ki lah, sing Ah. nabuh ki cah nom-nom ngono lho. Oh iya, terus persepsiku ning kene kok. Oh, sampean kuwi wae. Dung tak ngrasake sing enom apa piye? Dilanjut nih ya. Iya. Gogo. Gogoi. Lamun ambane saloka emane amang tarsa kedua iki ambane kan sono besuke tarsa mandia yen nganti tinggo wong sece besuke wis mangsa Ye. elok tenan. Lho, 66 kok, Pak. Nom-nom kok. Lah ya aku seneng nek kumpul karo cah nom-nom ngene. Lah biasane iki kumpulku karo wong tua-tua, Mas. Maksudnya melu kelonengan ngono kae. Karo Mbah Sunar kuwi. Yogane tua-tua. Karo Mbah Sunar kuwi. Udu Mbah Sunar, tuwek neh. Oh ora dikapak-kapake keturunan kok yoga iki. Ya lanjut lagi. Yuk. Pilihanku mripat biru pamrih